Pak Gun. Ya, dangu buatan kepanggih. Aku seneng aku bangga selindru tak bawaanane ben rodok nyemek-nyemek. Iki nyongo ya kena. Nene nono. Nono ni. Gegarane wong akrami ya kanggo jambinipun saya gegarane wong akrami kuwi proses terjadinya hidup berumah tangga utawa bebrayan cacah kita ngerteni kayak menawa tutu bondo tutu rupa kan itu nek golek bojoke ora usah nyawang bondone ya ora usah nyawang rupane among ati pawitane Tresno ki nek saka ati no ya bakale langgeng ngono apa kok dumeh bagus putih no terus cinta oh makan tuh putih yo anane aku ngono wong-wong ben krasa nek aku ki ireng ben payu ngono yen angel angel kalangkung yen gampang luwe gampang lho iki yo tenan yen angel-angel kalangkung wong kuwi nek jejodohan nek digawe angel pacaran 10 tahun gak dadi yo akeh nggih to Pak Gun ya iya Riyoyo mulai sholat id bareng sandali kleru sesuk dilamar ini ya akeh mau gak dikit gampang ini ya gampang enak saya ngempet rosso sirsiran terus gak jadi ya enak lagi suntruk ini lagi sih gini nuturi aku anggar patu sih nuturi aku mau gak payah seneng aku ditilap loh karena pun senengnya aku dikabari nulik no aku seneng-seneng lah aku terus incep ngono loh ya maksudnya aku incep jajane wong urip sabar narimo ben teko panggayo ipun ora usah dioyo jer basuki mawa beya mau naik kadung rabi sembarang mawa raga terus dewe dekor nek sing 8 juta ya mau sing buang jelala harang kadung luhuring budi pak karti tan kena tinumbas arto gonge para gandul e Mas aja dikletakne nek gak gandul gak muni gongmu ya bener kok gak gonge gandul ket mau lho nek nabuh heeh nek gak gandul terus piye Pak Gun mandhap apun kembang rawe Pak Gun ben rodok sigrak ayo panjak ngendang nggih ya buka demung ya ya sekali-kali petuk lekno ya dites ngene iki kok aja pegon ae kok ya ngene-ngene anake dalang lho nggih omongi kok jelas iso lho ayo nek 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 sapa ya ngene lho ya
Kanjeng Kembang Rawe. Caritane wong seneng koncone dhewe. Wiwitane lungo cecer saben dinane. Saya suwe saben cecer nyangka rambute penjor kondo sayang aku tresno kowe. Caritane wong seneng koncone dhewe. Wiwitane guyon-guyon sak pendinane. Saya suwe ketemu takon nomor WA-ne. Banjur telpon-telponan dik sok kapan dolan karo kowe nyemoni nek kembang kenongo atiku mbok gawe loro. Kembangi mlati isone mung loro ati. Kembang kecubung nomormu tak bel wis ora nyambung. Ganti yo mas. Kembangi mlati jebul nomormu wis ganti. Kaya ora gelem bakul nomor ae. Mung lawang tresno lo masno. Nggih. Ra kena tinggo sembrono. Ora becik. Ora becik kanggone para wanita. Kembang rawe iku paribasan te. Kembang rame luwe becik tak tinggal di masuk deh. Setia Budoyo masuk seludar seludure. Ada BS Audio Production orang masuk. Ayo ceritane wong seneng tunggal sabalik. Wiwitane lungo jejer saben dinane. Saya suwe saben jejer nyekel tangane. Banjur ngomong mas aku tresno kowe. Ceritane wong seneng koncone dhewe. Wiwitane guyon-guyon sak pendinane. Saya suwe ketemu takon nomor WA-ne. Banjur chatting-chattingan dik sok kapan dur karo kembang kenongo hatiku digawe loro. Kembang melati agawe larane ngati. Kembang kecubung nomormu tak bel wis ora nyambung. Kembang melati jebul nomormu wis ganti. Mula wong tresno mas ora kena nggo sembrono. Ora becik kanggone para wanita. Kembang rawe iku paribasané. Kembang rame luwe becik tak tinggal pi. Lo le le lo oh. Iya, wah jan gayeng tenan.
Ya ngono kena kanggo campiripun saya. Ya pripun Bapak?